Oper dan sini dhewe. Yo. So. Manis kowe pancen manis ambang manis yen ora senalami yen mesem mesem ngukul madu kaya bisa nonton aku setengah mati aku tresno kowe asarku limas di Surabaya aku ngerti sampai seneng berikutnya Gawe dalan kok. Gajah wek dadi preman kaya aku. Apa surat wis jalan ya? Wis ya. Aku ngurmati sedulur-sedulur tok parane. Takunipun ngurmati. Aku nyawer apa ora? Mungkin hukum panggung kok. Oh ya kere. Nyanyi yo ninggali. Tak wulang dadi dalang malah ngemis terus. Aku yo pae ngemis. Terima kasih, Mas. Satu dua tiga empat. Kata lu Mas. Sangune kaya duit 500 sing kalah ngutil. Iya. Terima kasih. Tapan Serawat bro? 7 kurang loro. Enak jadi paranggono. Wong gantekne kok yakmi ngono lho. Oh iya. Terima kasih Mas. Terima kasih. Saya jaluk serampat. Selamat ke Mas. Oh nggih. Yuk selamat ke. Ya coba Ji. Rene iki ya Pak Carek kabeh ya. Mas Pujo bagi selamat. Yang mencari pelukan Matur nuwun. Oh enak ra umum. Nggih, matur nuwun, Mas. Mbah nuwun Pak Dewan. Nuwun.
Iya. Terima kasih matur nuwun, Pak.